Halo. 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 Tak rungokke kok ora krungu suarane. Iya, iki sing ning nggon cepiring. Loh, sing cepiring hujan ya. Ora, sekarang kan. Iya. Ya wis, kalau nyunyahmu to. Ya wis, ngono kok. Ngono ora hujan. Ora. Sehat-sehat nggo mama. Ya. Amin ya. Sering bersyukur. Yang amin. Sering ning keheningan. Iya. Ngantuk-ngantuk ora apa-apa. Aku nembe tangi turu. Iya. Aku kaget ngimpi ya, Mbak Sari iki jemuran itu kok hujan, aku jengelek kaget, aku tuh awet jam 2. Urung jam 2. Nembe tangi iki ning tritisan. Ya wis. Ayo liwat kene. Mau melewati. Iya memang bener kok. Ana? Lah iya. Iya. Assalamualaikum. Iya. Heeh.